Fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fal qalbu bimasabatis saqfi fal qalbu mongko utawi ati bimasabatis saqfi iku kelawan nggon-nggoni panggonane atap payon. Fa iza ukida mongko naling dalem nalikane dinyalakan diurupno fihi fil baiti ing dalem omah narun apa geni soida mongko munggah ad-dukhanu apa keluk pego asap ilas saqfi maring payon utawa atap. Fasawwada mongko gawe ireng apa dukhon hu ing saqfi. Fakadzalika mongko koyok mengkono-mengkono dukhanun nar asape geni dukhanus sahwati utawi keluke sahwat pegane sahwat. Idza nabata ing dalem nalikane tumbuh tukul apa dukhanus sahwat fil badani ing dalem badan sa'ida mongko munggah dukhanuhu apa keluke sahwat ilal qalbi maring ati. Fasawwada mongko gawe ireng apa dukhanus sahwat hu ing qalb. Maksude bilih manah kita punika dipun ibaratake kados payon, kados atap. Bilih setunggal griya misale kok tenggene griya punika diurupake geni tentu badhe ngedalake asap sing asape keluke mara nginggil lajeng dadosake atap sing pas keluk kala wau lambat laun saya dangu ketingal ireng kados riyin wekdal pawon-pawon kita tesih masak tenggene dapur tenggene mas ngangge kayu pas panteng pawon kentenge ireng. Niki ibaratipun manah kita nggih ngoten. Bilih wonten lintasan bersitan-bersitan syahwat, keinginan-keinginan dunia, keinginan-keinginan saklentunipun Gusti Allah punika saya dangu badhe damel manah kita ireng gosong mboten jernih malih keranten kenging keluke syahwat. Iza zolama Nalikane ngani ngoyo ka ing sira al-qawiyyu sapa Allah sing maha kuat. Fard idza zalama nalikane ngani ngoyo ka ing sira al-qawiyyu sapa wong kang kuat. Farji mongko bali sira ilal qawiyyi maring Allah kang maha kuat. Wala takhaf lan aja wedi sapa sira minhu saking al-qawi ngarep. Fayusallatu mongko dikuasakno sapa qawi ngarep alaika ing atase sira. Bilih wonten tiyang dolimi kita nyuwun pitulung dhateng Gusti Allah ingkang langkung kiat. Ampun ajrih, nak kita ajrih saya ditindas, saya dianiaya. Misaluman utawi sifate wong yashhadu kang nyekseni sapa man ad-darara ing kemlaratan minal makhlukin saking pira-pira makhluk iku kaman kaya wong doroba kang mukul.